Aku mau krungu aturmu kok sajak gawe ora trima lan gawe ora renane atine Bagong. Niripun mboten rena kados pundi? Kose, aku ki anake Semar. Nggih. Kowe mau muni piye? Kowe muni arep suwita ngersani Semar, kowe njaluk pengayoman ning Semar. Ya, inggih. Sawise kowe njaluk pengayoman, kowe uga njaluk ya kuwi supayane kowe diangkat dadi anak angkate Semar. Inggih pancen estu mekaten. Ora aku tak takon, apa bapakmu kuwi saelek-eleke menungso kok kowe malah njaluk tulung karo bapakku kon ngangkat kowe minangka anak. Kula menika dipun tundung kisah saking negari Kuling Wirabraja dening Kanjeng Rama Prabu Bakasura. Awit kula mboten nuhoni dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Ya bener, ya bener. Lah wong kowe ora manut karo wong tuwa. Aku ora manut karo bapakmu. Bapakmu dawuh apa karo kowe? Kowe ora mangkat. Ya bener kowe ditundung kon minggat. Aku ndukung bapakmu. Mergo kowe ora nuhoni dawuh bapakmu. Kowe ora nuhoni dawuh bapak kok. Nek umpama aku gelem nundung karo kowe wis tak tundung wingi-wingi kowe urip ning kolong jembatan. Ya men. Ah beda, aku karo dhek ora beda.